Mbokmu ning ndi to, Nduk? Ora nganggo mbok to? Oh la la la. Lah nek kaya enek garukan ae terusan. Nek kudune wong wedok ayu-ayune kaya ngono ku ya duwe mbok. Nek kaya garukan ae. Wola. Mboke lagi teko. Nggih niku para rawuh sing jenenge Mbok Rondo Dadapan nggih ngeten niku wujude. Mbok Rondo Dadapan nggih ngenten niku. Anake papat wedok kabeh. Mbok. Wei. Mbok. Jenengan ngajeng tindak pundi? Mbok, jenengan ngajeng tindak pundi? Arep gambyong, Mas. Gambyong wis bar kok gambyong. Apa wis bar? Wis bar. Kula cah slentak jaran tenan cah kek. Iki mau aku keturon ning kono kuwi lah ape esuk tekaku 4:30 ndek bengi kok Tasik Madu. Wow, ngono ceritane laris ngono to iki. Ya piye iki awan iki kudu iso teko. Mergo Borongan. ora kuwi, Mas. Pak Sugeng ki guruku. Oh, ngono. Lho, ndadekke aku iso ngene iki ya Pak Sugeng kuwi. Oh, alah. Heeh. Kanca-kancaku do dadi lurah. Aku dadi lurah Banji ya trima ya anak. Lah nek terus ning ndi anak-anakmu mau ning ndi? Aku ya mbuh aku ora cetha cacah ki mau. Ya coba dadi celuki siji-siji ben tak rampung. Ki mau cah papat. Cah papat. Yogane siap. Ayo yoga ra entuk madang sik. Ki mau sapa wae. Darmadi rene. Dar. Lho. Lah wedok nek Darmadi piye to iki? Iki awan kok, Mas. Oh, nek bengi? Dar sini. Nama Luroji. Wah tak patak raimu engko. Ya karo sinden tuweke beda karo cah nom-nom iki. Aku dhisik tau nom-nom ngene iki. Rasa do plilikan nduk kowe iki. Kowe esuk yen tuwek tak kira ngungkuli aku ngene iki. Aku ki dhisik ya laris kaya kowe iki, rambutku ya abang ngono kuwi. Aku yen tak abang ngono ki borok enak nduk. Nemo Luroji. Turi putih ditandur ning kebon agung. Turi putih ditandur ning kebon agung. Seleret tiba mendung gambange apa? Daerah gambange apa? Kembang melati ambune wangi. Kembang melati ambune wangi. Ayo kanca padha ngleluri seni kabudayan Jawi. Daerah kembange apa? Ayo jenenge Darmadi. Oh, alah Didi. Iki karo penyanyi telu ki prayu-ayu iki. Cek Ayu Darmadi. Iya kaya ngene kok lanang ger. Rasang gebloki mbok iki tekne kowe iki ditakdirke ngono disyukuri. Kowe ku umpama lanang ya ora iso nyambut gawe, wedok tenang ya malah meteng terus. Apike ya ngono kuwi Gusti Allah ki wis ngoh kowe iki dadi ngene iki wae. Sing penting berperilaku baik. Ngono ya. Sapa neh kancane? Budi rene. Lah nek Budi neh. Andani sing digawe guru ki tak jikokke sing zaman SD. Ini Budi ngono kene. Oh, ngono. Berarti ini Bu Budi.
Ini Ibu Budi. Bapak Budi. Oh. Aja ngomong. Iya aku dhisik mbok otong-otong ya meneng ae kok. Eleh lek ngono diomong kene-kene. Yo, Dang, yo. Luruci. Ki mau kendangane kurang keras. Sing keras lagi. Turi-turi putih ditandur nang kebon aku. Turi-turi putih ditandur nang kebon aku. Salepet banyak blong. Kembangé apa? Kembangé apa? Jogetmu padha iki baleni kok kono. Mlayu. Kok ora ndide ngono kuwi. Lanang jogete. Kembang-kembang melati, kembang melati ya lara ngono ya an. Sutarno rene. Jaranan jaranan jarane jarane jaranan jaranan jarane jarane sing pandara bayi sing ring ora ngerti joget jaranan ki ya padake karo lagune lho, Nduk. Ya kaya numpak jaran ngono kae. Pak Mariono. Iya gurumu meneh. Kuwi kandhane kancaku ki pegawe kabeh ya mung pekok dhewe ki aku ngono. Ki senengane nasar. Lah yo dadi pekok bangga ya iki. Lah aku ora ngene ra entuk dit kok, Mas. Oh, ngono. Ya. Wah, mantene salin, Nduk. Alah. Klambine abang tetep no padha mboke ta ya. Heeh. Anu manten lanang dijolino piye kan. Nduk. Joget jaranan iki ya kaya numpak jaran ngono. Golek alat ning kono akeh banget cepet. Foto temanten saking keluarga Kediri monggo kula semanggaaken. Foto sekalian temanten keluarga Kediri kula semanggaaken. Penyanyi kowe ra mung nyuting HP, ayo melu nyanyi. Jaranan jaranan jarane jaran peci jaranan jaranan dudu ula-ulanan ngono kae ngawur ae kok. Rumangsane. Ndeleh ya kudune ning kene. Yajul taplokan ngomong ikrak ceklek kabeh kok. Ngecek karo mbok. Lho. Iki mboke iki piye to iki? Nganti ndase mboke dicemiteni kaya ngene kok. Wah. Sabar ya, Mbok. Keri dhewe sapa? Corong. Ayo, Corong ki pake saka Ponorogo, Mas. Wah cedak Kediri, dul sithik. Lah yo cedak Kediri, Kediri nggon ketoprak. Heeh. Ponorogo cedake Corong ki nggon reok. Heeh. Oh. Corong, metu, Nduk. Semoga
kok colongan pit ning endi? Kelakuan rek kaya ngono. Kuwi dhisik wis bola-bali ngono kuwi diantemi wong lho, Pak. Lah ngopo? Nyolong pit. Wo, lah Kok jahat nyolong pit neh. Balekke iki. Kelakuan. Ayo teng balekke. Ngono kuwi ya anakmu, Mbok? Kandhane kok Kuwi ya anakmu, Mbok? kuwi dhisik tak gogroke ra kenek, Mas. Lah sebabe? Mbah apel kecethit pil apa tak ombe kabeh ora. Lah iya ta. Heeh. Saya neh ngetokke kuwi, Mas. Lah piye lara? Koso banget. Lara? Lah wit ning jero weteng wis metu untune iki. Ngantroli apa-apa kae kok. Ayo rene. Sik. Mas, anu ndang isoh ya, Mas ya. Joget sing apik. Nek kono ae, ho. Ayo. Ndang. Sesarengan foto tapi warga Kediri Lajeng Wiwawa. Gulu medun wis bener. Gulu munggah sing ora bener. Apa cah? Yen mangap hukume apa? Drame siap. Ngapa? Biasane atos kena pinggir kok. Ora biyen lehmu ngandut rekoso men kok bareng wis lahir mbok sia-sia ngono. Nah ya kuwi kandhane iki jane jatahe ra melu kok, Mas. Oh. Iki ngendeh kancane wis sesuk mongko sesuk reneng. Oh, cites ngono ae wis. Aja Mas, enake sing elek ya mung kuwi liyane ayu-ayu kabeh kok. Sepindah malih nderek Mayu Bagya dumateng temanten sekalian. Nggih. Niki mantene kakung mijih saking Kediri. Kediri Jawa Timur. Nggih. Nggih ngeten iki kesenian wonten Sragen. Nggih. Niki namung kesenian mandu pokoke. Nggih. Nderek memuja dumateng Bapak kula, Bapak Sugeng. Sri Sugeng. Bapak Sri Sugeng. Ibu Rini. Ibu Rini. Heeh. Mugi-mugi anggenipun amiwaha putranipun antuka rahayu slamet mboten enten alengan sedaya. Amin. Benah bathi tamune akeh iki. Heeh. Ayo digelar corong kono. Darmadi, Sutarno, Budi. Joget sing apik. Sekalian foto sesarengan Nggih. temanten monggo Bapak Haryanto beserta istri, keluarga saking Kediri, Bapak Darno, Bapak Marno, Bapak Winarno sekalian, Bapak Sunarno, Bapak Samsul, Bapak Rini sekeluarga, Bapak Jatmiko, Ibu Ati sekeluarga. Monggo kula semanggaaken keluarga temanten putri mangke sak paripurnanipun pahargyan. Nggih. Yo Mas. Niki napa Bapak Ibu guru saking SMP Sapirius nggih kepareng Nggih Saverius nggih Karangmalang niki komplit niki. Aku dhisik lulusan tahun pira lali aku, Mas. Ya sekolah to mbiyen. Ikan dari gurune Pak Sugeng balake ra umum-umum kok. heeh. Lah yo. Jane yo sekilan ngono balake. Ane ya dadekke ngeten iki. Yo, dicepetke yo. Palang sepur dilumpati. Ajur mumpur. Ayo Mas.
timun sing keras tama bare anu drame muni mah timun yo ngene iki lho kompak ngene iki timun kiwa tengen kiwa kancane ngiwa tengen dhewe kupenge kiwa tengen maju 10 menit mundur maju timun Budi Tarno Darmadi Corong waduh ngambung lari maju mundur maju mundur maju mundur maju dong maju cepet tenanan kiri oh tamu kono gen roh jogete ning latar ngono madhep ngalor. Ayo seneng ngisor wit potong 40.000. Bayare 42 mling godhe 3.000 kowe. Timun sigarane. Ayo bangun madhepe ngalor. Ayo Mas ayo Mas Apa nduk sikile panas? Ayo totalitas. Mlentungi resiko. Kowe iki wis tak asuransekke. Nglecap 5.000 mlentung 3.000. Timun. Maju. Mundur. Hitungan loro teko kene. Siji. Apa panas? Panas banget ya, Pak. Ya nek doro barang. Manuke goleki kancane. Lah ya corong kaya bebek. Ngetan bali ngulon apa setia. Tugentung dari mana datangnya lintah dari sawah turun ke kali. Turun ke hati Mas iki piye ayo Mas gelang Duk, wektune wis awan. Sak lagu mawon nggih Pak Teguh nggih, kanggo genep. Lagune apa Duk sing lagi tenarke apa? Ninggal katresnan. Ayo, aja nganti kalah karo penyanyi tenanane. Corong tengah. Yo. Monggo para kadang maju bersama musik. Bebas piye?
Masuk. Tak sun rina